Matur nuwun Legong awake dhewe iso rawuh meneh ana ing wekdal iki. Ya ade kudu matur nuwun para penggemar dhewe iki, penggemar yang setia ngono ya Ma ya. Oke kita jogeti ae Mo ngene iki yo. Pituture Rama ki apa ana ing wekdal iki. Tak tunggu tak anteni para sutresna bedaya kabeh karo anak-anake Rama iki monggo paring pitutur dumateng para sutresna sedaya wonten ing pundi papan kemawon monggo dipun midhangetaken. Oh ya Legong, matur nuwun ya Legong. Matur terima kasih, matur thank you very much for Bagong in this content. Don't forget to click like, subscribe and comment lur para sedulur kabeh. Ya to, iki pituture Semar sing pisanan. Iki wayang iki wayang ora gur hiburan. Ya to. Tidak hanya sekedar kita menonton wayang itu, tidak hanya sekedar mencari hiburan atau hanya sekedar mencari tontonan, tidak, tapi apa tuntunan yang bisa kita dapatkan dari wayang itu ngono. Sing pisan ya urip. Wong urip iku kudu bener, mlakune ora usah ngiwonengan. Wong urip iku kudu manut dalan apa kang dadi ajarane agamane dhewe-dhewe. Contone ya to, contone wong Islam ki ya kudu nglaksanakake salat 5 wektu Islam, isya, subuh, luhur, asar, magrib ngono. Isya, subuh, luhur, asar, magrib. Ana neh salat duha, salat tahajud ya kuwi dinggo nyedhakke uripe awake dhewe marang Gusti Allah ingkang Maha Kawasa. Kanggo sedulur-sedulur sing umat Kristen Katolik aja lali ngibadahe dina Minggu ya do nang gereja ngono ya to. Nang gereja wis tak laksanake apa kang dadi ibadahe dina Minggu. Ngono. Turne yo kudu melu ibadah keluarga lah apa pesta-pesta ngono kuwi ya to. Kuwi wong urip iki kudu bener dalane. Sekali kita melangkahkan kaki salah dalam melangkahkan kaki, itu akan fatal akibatnya di kemudian hari. Penyesalan itu pasti akan datangnya di kemudian hari, bukan penyesalan itu datangnya di depan. Sebelum kita melaksanakan akan menyesal dulu. Itu belum ya, nggak mungkin penyesalan itu terjadi di depan nih, ora mungkin. Pasti penyesalan itu terjadinya itu di belakang setelah sesuatu semuanya itu terjadi. Akibatnya apa? Lah kui lagi menyesal ngono ya Kong. Rungokno kabeh para sedulur kabeh ngono kuwi. Kuwi digatekke uripe ben do bener. Tumandang gawe ya sing bener, rasa colong jubuk, rasa maneka warna apa kang angger-anggering agama ya to. Ngono Legong kabeh wae para sedulur matur nuwun sampun sami rawuh wonten ing wekdal menika. Nglonggaraken wekdal kita lajengaken wonten ing wekdal saklajengipun sanes wekdal malih. Matur nuwun. Matur thank you.